sebab jeneng itu adalah jeneng ucapan. Ya. Jenengmu sapa? Nggih. Assalamualaikum. Halus. Assalamualaikum. Ojo kendel to. Assalamualaikum. Halus. Assalamualaikum. Kendel to, kendel. Apa lagi sih lo tak nyampe sih kabeh assalamualaikum aku tak kelas pisan ngono. Cuma kelas apa? Ora iku dhewe. Ojo to, ngono paling ora ya halus. Jadi assalam. Mepet. Mepet to iki mepet to. Mepet to. Bukan ono bapak. Jadi dadak pisane kok nyamuk. Depannya ini gak kelar nek melu aku buta mengamu nyawa. Jenengmu sapa? Nabi kula. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Allah, wis. Ya ngono kuwi. Allah. Kowe tak jenenge lawan ngerti sebabé. Napa niku? Kowe bolak-balik anggaranmu koyo kalong lho. Angger di klambi gedegen, lampu koyo kalong. Kalingan jaketku kae lho. Heeh, jaket kowe tuku ning ndi kae? Nomor 12. Oh, ora kuwi. Rumajaku. Wis ngono kok dibacut sunden pas keculane kowe kudu melu. Nggih. Ya. Dadi kecul iki pelawake khusus kowe. Dadi kowe diarani apa to pelawaki? Napa Pel iki adalah pel. Awak iki berarti awakmu koyo pel. bener niku napa? Apel. Ambilmu koyo apel. Rumajaku, wis nang dhisik tak kusine karo anu kowe lugo kene. Lugo kene, kowe lugo kene kok pikir. Kowe susi kaya kucing. Jadi jumeneng Mbak Putri karo sapa jenenge Mbak Rita. Langsung lagu Banyuwangi nek anu. Belajakan Banyuwangi kene, bilangane kene. Iki nyapa to kok kae iki? Iki nyapa? Ora Kowe gila kok karo iki. Ora. Ora. Rumah sampe iso nulis. Saged. Lho Lha iso to buat ngono aku. TU TU GA diaga S diwaca tugas. ya ini Pak Pukul apa belajakan apa belajakan yuk belajakan ya langsung ke Siarno apa Ya saudara semuanya yang berada di sana, semuanya penonton yang di YouTube semuanya jangan lupa saksikan dari Mbak Putri dan juga Mbak. Kowe dudu wong mendem. Siaran apa yang mendem ngono. Ini mau ada Mbak Putri dan siapa sih Bos? Lah sapa kowe wan-wanan to? Aja aku to. Mbak Rita, nggih. Ada Mbak Rita dan Mbak Putri. Satu lagu. Banyuwangi. Belajaran Banyuwangi. Putri. Tenang kowe Mbak Putri lagi ngabene itu mau. mentawar ketok kupingmu ora malah. Udah minta apa sudah kena. Ketok rumah aku dudu kuping. Yo. Ya. Jangan Banyuwangi. I know.
Amen.